أشهد ودراني أثبت يدي رب العالمين يا نيرة العالمين يا أهل الجود والكرم الجود والكرم Bismillah, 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 bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Para alim, para kiai, para ibu nyai, para ustad, para ustadzah, langkung-langkung dumateng Kiai Darti yang kula tadimi Bapak Kepala Desa saha perangkatipun ingkang kula hormati, Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, tamu undangan sedaya ingkang minulya. Alhamdulillah dalu niki kita saged kempal sareng-sareng bermuajah sareng-sareng nderekaken hajatipun Bapak Ladyo nggih ta ingkang nembe nikahaken putranipun ingkang asma Tri Susanto dan Nurida. Budi ngantene Budi. Lho ngantene manggo tengah-tengah. Ngantene manggo tengah-tengah iki piye? Heeh manggo ngarep kene. Ah. Ngantene. Ngantene niki tiyang Budi. Mriki kalih mriki piyambak. RW 2 kali RW 4 pek enggo berarti pek enggo nganten. Alhamdulillah pokoknya ngantene ketok tae ngetik seneng kabeh gitu. Cek nganten nanyar, cek nganten kawa. Sing nganten-nganten kawa kira-kira dhewe sik seneng bojone ta ora? Bapak-bapak, kira-kira sampeyan iki seneng bojone ta ora?
Eh, ibu-ibu, sampean delok bapak-bapak wis kempong perot ini saya seneng ta ora? Ya jenenge wong takok kok, nggih to? Iki aku kan lha apa iki? Iki kon ngomong barang ya dikongkon selawatan barang gitu. Muga-muga ngantene rukun terus. Cek nganten anyar, cek nganten kawak. Nek wis kadung nikah, besene kula sing penting nikah iku mau krana nderek sunnah Kanjeng Nabi. Mergawene teng pundi? Iki Jogja tenan apa Jogja kaya Cahadra? Nek Cahadra ya Jogja lho iki. Kadre kok Jogja jujuk saja. Iki mergawene nek adol. Lah terus nek mulai piye? Sesasi pisan apa seminggu pisan? Sebulan sekali pulang. Pramila nek wis kadung nikah niku sing penting diniati krana nderek sunnah Kanjeng Nabi. Nek wong iku nek nikah krana nderek sunnah Kanjeng Nabi, nggih to, mbok apa-apakno, bar tandur lah, bar ngepek lah, nek dipangan tikus sing lanang ora digremengi sing ya ta ora ibu-ibu. Wong kene rata-rata parine jarine mau apa? Tandurane dipangani apa? Pangani tikus. Nggih napa mboten? Mergo sampean ora tau ngirim wong tandur. Lho iki tenanan iki ra guyon iki. Ya ta ora? Wis iki jujur-jujuran ambek ngomong ngono ae nggih Pak nggih. Ora apa-apa nggih. Wis rada kasar-kasar sithik lah wong jenenge wong Rembang wis ngene iki bentuke. Zaman saiki iku ora ana wong tandur diki ana ta ora? Sing kebangetan niku sing duwe sawah apa sing tandur? Jujur. Sing kebangetan niku sing duwe sawah apa sing tandur? Lho cara bapak-bapak iki lho. Pak, sampean yang sering ngerjakno apa sampean wong lanang wong kene tandur dhewe? Wong kene nek ning sawah sing tandur wong lanang apa wong wedok? Wong wedok. Sing kebangetan iku sing tandur apa sing ngerjakno? Lho ya, manyang lanang sing ngerjakno sesuwe. Oh lagis. Lha Cahadra iki lagis ta ora iki? Lagis. Mulai Cahadra mulai. Iso. Nuwun sewu bapak-bapak ibu-ibu nggih, ngapunten. Terkadang nek mbok arani zaman saiki, ngapunten nggih. Iki bahasane karo wong nikah, Mas. Nek wis kadung nikah iku ora padha kaya dene wong pacaran. Estu mak-mak ngene iki lho sing teko nek kene ayu-ayu to. Mbok ingeti ayu-ayu to, macak-macak kabeh to. Ngene iki nek ning jero kamar yo mblawus kabeh. Nggih napa mboten, Mbah? Cara wong lanang ku lagi ape mlebu omah mlebu kamar iku wis kudu mukok ro sampean. Napa, Mbah? Mambure mason. Lho jujur wae bapak-bapak iki. Jujur, Pak. Bojone sampean nalikane ayu iku nek pendak buah apa nek pendak ning jero kamar? Krungu le mak-mak nggih. Krungu. Rungokno nggih. Pramila wong nikah niku kranten nderek sunnah Kanjeng Nabi, nggih to? Wong wedok iku kewajibane sing nomor 1 napa? Maca. Sing nomor 2 masak. Sing nomor 3 mana? Lah nek 3 iki mbok lakoni kabeh, nggih to? Wong lanang kene ndi desa ndi mau? Kemilon ora ana sing kuru. Dadine lemu kabeh mergo ora tau diamuk wong Lah kembali lagi wong nek wis kadung nikah ngeten iki wong omah-omah bareng Mas nun sewu. Mbok balik apa-apakno neh wong kemilon ngene iki nggih to. Endi mau? Wis pokoke kono kuwi lah. Balik kaya iku mau kabeh bakal nek dadi ku balik nek sawah neh.
Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Apa sawah apit kaplingno? Lho iki takok ya oleh lho, Pak. Lah, pramila sampean kabeh iki tak elingno ana usume tikus ngeten iki wau pun diumumke nggih to. Wis diumumno. Berarti sing luwih bangeten iki cara kula lho. Cara kula iku sing nggih napa mboten? Lho biasane wong tandur takoki, sampean milih dikirim apa milih lagis duwe akeh? Jujur. Milih ndi, Bu? Milih lagis. Lah saiki tikus-tikus sing ning nggone sawah, iki ape mbok pakane apa? Iki rotok logika sithik lho, Mbah. Masuk akal, Mbah, masuk akal. Lho jaman biyen mbah-mbah niki lho tak ngerti. Mbah, sampean nek wis duwe sego turunan biasane nek mbok kok pojokan sawah kenapa? Gunane apa? Ganti pangan tikus. Tikus iki lho tak jatah mangan ning gone pojokan. Mangan ya mangan, ning aja akeh akeh. Dungane wong kuno iku mandi. Tinimbang wong saiki lho. Tinimbang wong saiki ya Allah, dungane wong kuno iku luwih mandi, Mbah. Bismillahirrahmanirrahim. Iki panganan turah, ora niat duak panganan. Niat ingsun makani semut karo makani nggih napa mboten? Jaman di nek jaman saiki milih lah. Lah terus ngono kok ibu salahno sapa? Apa mbok salahno sapa ibu-ibu? Lah makane penting ngeten iki nggih. Penting wong jarene wau nek teng mriki niku tesih wonten Gus sedekah bumi, nggih wonten bancaan nek wayangan niku sum tikus akeh, bancakane nek perapatan. Lah tikuse ra nek perapatan tok. Lho nggih. Apa maneh tikus sing paling angel saiki ku tambanane iku tikus sing nek jero gedung. Lho nggih napa mboten? Lho tikus sing nek nggone gedung iku ngentekno bring-dengah. Cah kadrong niku lagi sisik gelem lho nek tikus nek jero gedung ratan-ratan entek Pak Bu. Nggih nah. Nah, makane wis kadung nikah, an nikah ku sunnati, nikah iku nderek sunah Kanjeng Nabi. Aja mbok itung donyane tok, ya aja diitung ayune tok. Nek ayune entek, mongko senenge melu entek. Nek mbok itung donyane tok, mbok itung panene tok, wong lanang iku rata-rata sengsara, Mas. Nggih ta? Sinten mau? Mas Susanto. Wong lanang iku rata-rata keploro tinimbang wong wedok. Endi delok ya wong wedok iki sing ning ngarep iki lho. Lemu kabeh ta ora? Lemu kabeh ta ora? Wong lanang ambek wong wedok rata-rata keploro wong lanang napa wedok? Bapak-bapak, wong lanang karo wong wedok keploro ndi? Ngono ya. Lho mergo wong lanang iku ya Allah ngeten iki ora kasil sithik ditakoki dhuwike mbok gopo. Padahal asline ya ora kasil ora panen lho nggih to. Lho iku diarani ngelong gabah barang. Iki wong lanang pengen ngopi kabotan. Pesenku niku wau. Nggih, siji. Makane mau nyanyine Cah Hadro apa mau siang Bantara Ratri. Nah aku sik seneng lagu-lagu apa anane. Iki biyen Mas Irfan niki rencang-rencang Hadro ngiten iki Pak. Sing mari kula viral tekan ndi ya gara-gara rencang-rencang Hadro niki. Kula niku mboten lupa jasane rencang-rencang ngeten iki. Tenan. Tapi mau lagune diganti kok. Senajan uripmu keloro-loro aku moh. Yakin moh. Loh, sampean tak takoki, sampean kepengin dadi wong sing sabar? Gitu. Apa dadi wong sing syukur? Ra iso milih iki. Tak tinggal mulai lho Bu sampean. Bu. Wis bar mangan bakso kabeh ta urung? Wis bar mangan barang. Lah ora wis no. Karek jawab sing buanter iki. Sampean milih sabar apa milih syukur? Milih ndi? Masalah wong kene ora tau ngundang aku ora tak gojloki sisan Milih sabar apa syukur? Nek cara kula nggih ta dadi wong sing syukur. Ora kaya Cah Hadro senajan uripmu
keloro-loro aku moh. Lha wong urip nek keloro-loro, wong loro iku gitu, wong sing keloro-loro iku kudune wong sing sah. Ana tanggane tuku motor, awak dhewe ra kuat tuku ya sah. Ana tanggane tuku mobil, omahe dibangun keramikan, awak dhewe ra duwe ya sah. Jajal kowe. Terus sampean pengen dadi wong sing sabar apa sing syukur? Nek wong sing syukur, wah sesuk ana tanggane tuku motor, awak dhewe tuku motor, delalah duwe dhuwit. Alhamdulillah. Nah, ana kantane nggo gelang, bojomu bapak-bapak tukokno gelang kabeh. Dadi wong sing alhamdulillah. Enak ta mboten? Dadi enak sing sabar apa sing syukur? Ya mau gelem dadi wong sing sabar abot dadi wong sabar iki. Saya minta tanya diangkat semuanya ibu-ibu kabeh jajal. Bu, sing kursi barang, sing bar mangan wetenge wareg. Ra gelem angkat tangan, kakean bakso asam uraten. Wah, pok kowe ya. Ayo Cah Hadro. Vokale tok. Angkat si bapak-bapak gak usah, Pak. Sesuk sampean macul kok. Loh, tapi nih bapak-bapak gelem angkat tangan, tak jamin ra di penyakit stroke sampean. Loh tenan iki wong lanang-lanang anggere gelem angkat tangan, Pak, tak jamin ra di penyakit stroke. Angkat tangane si kabeh, loro karo kok, Bu. Lurus. Oh, tenan kok, Cah. Nek wis dono neh. Tenan. Nek wayahe buah, ora nek wayahe pengajian ya. Yakin krincang-krincing. Ngene mboten? Lho iki tandane wong syukur iku nganggo apa sing duweni iku tandane syukur kepenak lho, Bu. Daripada sing ra duwe ya Allah, petu gelang sitok kok ora temekan cacah. Ngene mboten? Saya minta tanya diangkat semuanya yuk. Muga-muga sing ra duwe gelang dan ditukokno. Ayo angkat sing dhuwur, Bu. Cah syuting, iki syutingnya apa iki? Syuting apa? RHS, makanya manggone ndelik ning pojokan. Rahasia. Cah syutingan kok mak-mak sing ra duwe gelang. Syuting mak-mak sing ra duwe gelang syuting. Lho maksudnya ngene lho, Bu. Oh iya Cah. Sesuk nek mulai dadine bapak-bapak iku gen ngene. Iya Cah, bojoku nek bengi ora nggo gelang, Cah. Sesuk tak tukokne Allahumma. Angkat tangane yo, angkat tangane. Lurus, loro karo ibu-ibu. Sing nguri kae ana wonge ta ora kae? Seneng gone ratan kono lho pol kono. Bu, sampean nek pol guri kuwono sing gak ketok kae lho. Sing gak ketok. Wah, kae lagis tenan kae. Aku untuk basa lagis iki mau kok. Bu, sing pol guri kono anggere gelem angkat tangan tak paringi jilbab. Tenan, sing guri kono pol. Sing guri-guri kae lho. Engko tak kon ngeterno tutut. Sing arep ya, sing tengah ya anggere semangat ra didono. Angkat tangane yo. Angkat tangane kabeh. Ibu-ibu semuanya. Siang pantoro ratri mong eling manis sing ati sediamu iso duweni marang Satya Sulas
Nyamene kok nek kamar. Lu nyamene kok wis ilang lho, Bu. Endi mau? Hah? Nukokno gelang. Cocok iki. Nah, iki jenenge tandane ngilmu manfaat, Bu. Pak, ngene iki tandane ngilmu manfaat. Berarti kandhani sesuk bojone tukokno tenan. Ya Allah. Endi mau ngantene? Urung bar iki tek ngomong. Sedelok. Iki aku ngomong wis setengah jam, jam 10 kira-kira bar jam piro? Jam pinten Ibu? Lagis. Lho, lagis tekan jam 12 iki mau piye iki mau? Ya Allah, ndi mau sing jaler kon menjaba kene. Heeh. Pun sing nomor setunggal nikah niku krana nderek sunnah Kanjeng Nabi. Nek apa-apa mbok niatin nderek sunnah Kanjeng Nabi, insyaallah ngopo wae iso entuk ganjaran. Oh, nek wis kadung nikah apa maneh iki malam Jumat. Ya ta? Nah, aku nganteni mau. Nganteni urung metu kok. Ndi, Mbak? Ndi? Lho bojomu bareng ilang. Iku mau njebuk gelang. Mbok aja ngono kok, Bu. Sesuk aku ndak iku diamuk ngono. Gus sambuk gojloki terus. Mas, nganten mangguk ngarep kene. Ngene. Ngarep. Pindah. Temenan, kalih iku Mbak. Heeh. Iki agak ketok iki. Iki nek gandengan agak ketok. Sing nomor 1 nikah niku krana nderek sunah Kanjeng Nabi. Sing nomor kalih bapak-bapak, ibu-ibu, sampean kepengin dadi wong sing tuwa-tuwa lah iso rontok dosane ta ora? Gen parine gak dipanti ku sae. Kepengin apa mboten? Kepengin? Nah, nek kepengin iki cekeli iki aja men nyekel blower sakmur gedine iki wae. Iku lho kipas iku lho. Iku wis. Tunggale tutut barang kuwi. Kipas saiki mung wedok iku, Bu. Ora nek nggone kamar tok, Pak. Pak, mung wedok saiki iku kipas iku ora mung ning kamar tok. Buah ya nggo kipas. Ya toh? Terus engko apa jenenge selawatan nggawa kipas, jagung mbek tanggane nggawa. Ngene iku ndak mending mbok channel diesel. Lho iya ya Tut ya. Iku apa Tut iku jenenge? Lho iku iki lho. Tut iku jenenge apa Tut? Oh, blower sakmene gedene ngene. Weng ngono ae. Ya Allah. Wis. Pesanku cekeli Mas, Pak. Nuwun sewu. Ibu-ibu barang niki nggih. Pesene kula. 1 nikah krana nderek sunnah Kanjeng Nabi. Sing nomor kalih ngeten iki kesempatane jenengan. Kesempatan jenengan napa sing asale biyen elek, biyen ora patiya bener, biyen akeh salahe, nek wis kadung nikah ngeten iki insyaallah dosane iso rontok. Sebab apa? Sebab gandengan ambek nah, jajal gandeng sik. Lho, iki gandengan iki. Gandengan. Ojo nyekeli kipas ae go, Mbak, sampean iki. Gandeng. Loh, sik tenanan go, Mbak, sampean niku. Lho bener Mas mau lho, gandengane ngene lho. Lah, ngono kuwi. Bu, sampean ketok napa mboten? Agak ketok. Lho, estu iki agak kok guyon kula kok mboten gojloki nganten niku mboten. Ya, rubono apik kowe to sesuwe. Ya Allah. Lho niki mboten kok kula guyon niat gojloki ngantene mboten nggih. Mergo niki cara ngaji tenan. Nikah nek nganten ngeten iki cek nganten anyar, nganten kawak gitu. Kok gelem gandengan ambek bojone kanthi ngapuran rancang. Kira-kira wong kene ngerti ngapuran rancang napa mboten? Ngapuran rancang. Mongko dosane rontok lewat sela-selane dri. Kira-kira nganten tuwa wani gandengan ta ora? Gandeng bojom. Sing guri-guri bapak-bapak kira-kira ana ta ora, Pak?
Tak sangoni, Pak. 100.000. Lah, bapak-bapak sing wani gandengan mbek bojone 100.000. Ayo. Ana ta ora? Goleki dhewe bojo-bojone sampean. Ayo kowe. 100.000. Daripada apa wong kene macul. Daripada macul, daripada macul gandengan 5 menit 100.000. Gosek go Bu. Kok kene Bu. Kok kene. Nah, gandengan sik. Iku salahno sik ana kerdus barang ki, kandhane wis gandene aja go gandeng. Iku gandengane wong gendaan. Lho ya, madhep rono. Nah, lah. Sik cah, nyanyekno iku. Bangun keluarga kaya dene wong numpak sik siji gandengan ambek bojo sing nomor loro syarate kudu SMS ayo bariki nek kelakon sampean mlaku mubeng rene set mojok lewat kono mubeng balik tekan ngarep 100.000 tak deleh kene. Lho tak delek kene. Nggih, sik lon-lon tapi koyo mlakune koyo nganten ngono lho. Paham ya? Paham ta mboten? Lho iki tandane sampean Pak Bu. Nuwun sewu. Padha karo sampean rontok dosane diitung kaya dene wong rawuh ning gone kene kabeh. Allahumma. Mergo dosa sing paling gampang rontoke iku gandengan ambek Bu. Wis ra ketangkon nek omah ambune wis kaya gramason apa mau Mbah? Remason OP GPU sembarang sing penting saiki guyu bareng gandengan bareng iki ketokno to Bu tangane Bu. Nah, aja tutupi lah. Iku nggo gelang Bu. Wah, iku tandane wong syukur tandane. Iku ngurmati wong lanang gitu. Wis yuk. Yuk mlaku lon-lon. Mesem wong loro mesem. Bangun keluarga kaya dene wong numpak prau. Sami Bu. Ya Allah, ana sing wani neh. Ayo. 100.000. Win ambek Bambang. Ana sing wani? Bu iki sing nomor 3 rada abot iki. Mau sing nomor 1 apa gandengan ambek Bo. Wes gobuk leren sik. Guyune empet sik. Sing nomor 1 gandengan karo napa? Bojo. Sing nomor 2 wau napa? Eseman. Sing nomor 3 ayo sapa sing wani? 100.000. Ora ngarah kelakon iki sing nomor 3. Ayo. Loh, ana ta ora? Wis gak wani? Mboten nonton? Lho, ayo lho 100.000 iki. Tak emboi jilbab sitok. Wong sak kabupaten Kemilon gak ngarano sing duwe iki. Mboten nonton? Sing nomor 3 nggih to. 1 gandengan karo bojo,
sing nomor loro eseman, sing nomor telu Mas rungokno iki. Rungokno. Aja kaya tukang syuting, ya aja kaya tukang foto kuwi kaya yoga kuwi. Nek ngokon nganten senengane kon ngambung bathuke. Iku keliru. Sing diambung iku mbon-mbon. Nah, ning makane nek kepengin duwe watek bojo sing apik gitu. Men ngertos dongane napa dereng? Sampun? Mbah, kok dereng kabeh terus piye? Kapan-kapan ngono piye? Iki wektuku wis entek jare Mas Irfan dibisiki iki lho. Gus, wektune jenengan pidato wis entek. Karek selawatane. Terus nono mboten? Ya wis tak bari nek ono. Sesuk-sesuk tak terusno maneh. Ngono ae wis gampang. Sik, tak terusno sitok ngas, Bu. Pesanku Mas, wis ora dongane ta urung? Mumpung malam Jumat dongane piye? Dongane piye? Oh. Tak kei kudung sak duwe 100. Dongane. Wis ora napa dereng? Alampo. Mau jare empun ditakoki mboten ngertos jare. Diambung bon-bonan ora bathuk. Iki jenenge sing dhuwur niki napa? Bon-bonan. Engko bengi, tapi syaratnya ngenteni tamune do muleh. Nek gak muleh kongkon muleh. Nek ora muleh kongkon muleh. Donga Allahumma jannibna syaitona wa jannibis syaitona ma rozak. Iso ta ora? Gak iso. Wis engko gampang, aku ndonga kaya sing diomongno Gus Yusak nek mau ra wis. Beres padha. Padha. Tenan iku gampang wong wedok iku nek akan ngamuk ae lah, iku suwuke nganggo iku. Ya. Disuwuk napa mbon-bonan? Mbon-bonane engko nek wayahe nek jero mergo iki wayahe wong wayahe napa? Tandur. Wis paham ra paham wis ngono lah pokoke. Wayahe wong tandur. Cekli niku nggih penting, telu niku tok. Kabeh engko kapan-kapan. Ya Allah. Sekian lama aku